Surya wayah sore mendung katon lelimengan kaya barengi atiku rasa gelap tembang tresnaku
becak mlebu piring Semarang Jaro numpak becak mlebu piring Jaro manit selendang sutra Yuk
Turi-turi putih ditandur nado. Turi-turi putih ditandur ning kebon nado. Jempleret tiba nyamplung ke pondok kembang. Asik. Heeh. Kendangnya dadi ki apik tenan. Ora anak sinden kira tau dadi. Apa Bude? Oh, oh nggih sindene ra ngamuk. Anak sindene iki sijene iki sajene komplit ra ngamuk. Slomprek